Selamat. Oke, Bro. Oke, Bro. Saiki wayahe. Selamatan, Bro. Arep ngedeplok kae. Sok kabeh. Lah peneh koma. Oh, peneh koma. Oke, Bro. Ya. Wis peneh. Iwak iki. Oke, Bro. Iwak. Gangko ya aku. Oh, sungkan ya perkara telat ya. Lah telat apa toh? Ora sekolah apa iki lho. Kok iso sering utuh kok telat. Iki lho Bos mau 16 kamera. Oh, tak ubengna ya. Wis njot sampean mau vlog iki. Sumpah. Aku padahal mau blok, aku mau ngerekam ngono. Piye jarene? Iki wis sing kebira toh? Apa kan juga imam bos ikut sama. Tahu. Kata lu ya. Ngeriman bos. Pen kuat anu ya mari ki ngedek no kae ben kuat. Dan iki prosese tenaga ni gede. Tah kuwi lho. Lho. Sing warek no. Iki vlog sapa iki? Pasti. Oh ya. Piye. Kalau se akeh lho toh. Mana? Wes. Ndang tapi dipakai. Lah sak akeh lho iki lho. Kalau peneh iki lho. Iki dhewe bos. Tak ora gedeng. Iku lho. Lah se doyan kowe. Doyan tapi ya rada sepo. Ora apa. Mangan apa? Laos. Laos mino tak ora daging. Ya rada kembar encer. Iya toh. Lah kok mbok gua ya lu gue lo tak bazir lo bilang nisor bayo dipendem paling kita badak laos lo lu apa lu oh alah bayo tak palsu dibayar ro we lu kan nyontong aku terus enak enak apa karpe gini toh nah ayo cedek no cedek no enggak ikut nek duduk nek aneh nek lawe cedek nek lawe cedek no penimbu imbu neno sing warek iso ya tak maneh nek ya nah sip pentek sego akeh liyane dicontong kok oke kan go mangan kabeh pokoke mangan gak wis-wis kita mantep terus mangan pokoke mantep mbok pira to iki mbok ping 16 mbok angka 10 pokoke gak warek iki. Apa yang gue makan aneh? Gak, aku makan ini. Senang sengkolo. Senang sengkolo. Iki acaranya mari ini apa Pak Mat? Ya, ini ngetuk nih. Ngetuk no. Eh, anu weh, ngeduk nih gendang gana masih. Lah sambatan ini. Enggak, Caca, ngeduk nih gendang, mari ngeduk nih gendang terus mulai, baru mulai terus. Oke, lagi. Ngetuk no. Mari ngetuk nih, wes selesai untuk hari ini ya. Acara. Mulaian toh kok. Emak anak melayane. Melayan semengingo. Laos wis laos kok. Enggak. Dikit yo dikasang nang ngono to Pak Dik. Tamblok kok kayak laos to Pak Dik. Tamblok. Oh tamblok. Wah iya. Jan. Ngono di pasine kok jeru jangan tapi digesang nang kono. Lah kok mbesang ne kancane Pak Dik. Lho Mak, bapir kurang lho iwake. Besok tukane dhewe. Mas patah iki lho. Apa? Bapir kurang lo panggangnya Pak Kota. Oke, besok lagi. Ini juara nih. Bermangan kamu besok. Bayu kira malah dubele terus sih Pak Bayu. Iki lagi lah Banyu. Aja isen Mas. Tenang lah yuk besok. Keluarga Zaki kok nge-vlog iki. Iya, keluarga Zaki nge-vlog iki. Bos Pite. Gembos Pite. Apa Pite? Apa Mas? HP-ne gembos. HP-ne gembos. Rusak. Iya, waduh. Pantes gak delok gak tau HP-ne. Heeh, gak tau nge-vlog. Leren jarene. Pensiun ya. Leren sih. Waduh. Masa leren kok suwi men to, Jak? Nah, kuwi lho, Jak. Ya, makse semangat lho. Suwi men. Gak usah mikiri sing ngono-ngono kuwi. Sing penting ki upload. Upload tak upload ya, Pak Mas ya. Raketan gak bayaran upload. Ngeri semangat e Mas. Harus di kuota kok. Gak bayaran malah main. Kita kembali lagi. Ketoh. Toh sik wakeh toh. Nah ya. Vlog. Di kawan channel kok nge-vlog iki? Piye iki? Potong koyo ngene iki lho. Pak. Tanggal serap. Ayo saya umamot iki. Apa nih? Saya amot iki. Oh iya. Tam. Apa ta? Kayak lambe boyo aku jadi.
Botol aqua. Eh, banyu kita ini ning Bu. Sak, saki, sak. Banyu. Botolan to. Iya, botolan ning kono. Sak, banyu sak ning jero sak. Ning kerbos iki. Ini dadi menang. Ki oli to. Dapat semua to. Iki apa iki? Dapat semua. Rencana aku itu kan aku nafas ning kene to, Mas. Aku ning kene ngadeg hormat njebok bendera. Anjlok. Teran ya, teran. Woi, ki penyaknya Lekmat. Pak Lekmat. Mas Barok, sampean rekam enggak? Lu enggak iso menang to, wong sesuk pesertane wong gotot-gotot tok. Sampean sampean time sapa? Sampean pesertane sapa ya time, time. SKC. Tapi boyor. SKC boyor. Boyor gak iso ngene. Oh, tak kon ngisor. Tak kon ngisor, Mas. SKC ning ngisor. Sapa ya time sampean sapa ya? Gak balungan tuwek ana ngisor to. Pak Jono. Pak Jono. Aku SKC Pak Jono Dukawan. Oh, Dukawan masih sing dhuwur dhewe ya. Kuat-kuat piye to? Lah Pak Jon kae lho, telo limang saket dipikul dhewe. Lah nek ora kuat terus sampe nek jambi menek bojone to. Lah lho. Asor. Ayo. Wei. Saman time sapa Mas Anggun? Gor. Melok sementara. Lho, kok gak melu? Cedera aku. Cedera. Waduh. Kabeh timku sementara kan yo gak eneng to. Tigor barang gak nang omah. Sing cita kuwi fisik apa ati? Cedek barang. Kabeh loro karo. Tunggu sabuk. Loro karo ternyata. Oh, sesuk nggae sabuk iku ya. Berarti gak oleh nggae sabuk wesi. Apa sing gak oleh? Jepang. Jepang. Nak menurut peraturan Mas Dimas ning yo. Heeh. Ngene to. Kan coba kas. Heeh. Oh, sabuk iki kok. Oh, berarti dicopot saiki. Oleh. Copot bae, prakteknya bae. Sabuk ya pengen. Yo. Ya, fak sabuk ya sabuk. Karo. Pokoke gak oleh sedung ngene iki sabuk. Pokoke dipaing niki sak meteran. Sabuk bos. Udo, wis gak oleh nggih apa-apa. Gak oleh. Klek mlorot piye? Mlorot lucu, Mas. Kita sing pake. Lucu ta. Sesuk gak oleh aku sabuk. Jolah ngene iki. Pak Mat, Pak Mat sampean time sapa? Timku aku gak duwe tim, aku tim lo ya sesuk. Sesuk berarti gak ikut berpartisipasi. Lah kabeh-kabeh arek anu terus sapa sing riwari wi sing utak untuk sapa? Oh, sampean panitia. Yo setidaknya yo awake dhewe yo. Bantu-bantu pokoknya endi sing kurang lah. Oke. Kurang awake aku tak. Nyampe kok ngamuk ae, ngamuke nyapa kae SKC, ketua SKC ngamuk nyapa. Ngamuk ae terus. Ngamuk terus ta, Bos. Lu mang lo ngamuk-ngamuk nyapa. Ngamuk ndapa no? Ih sik tas mau. Piye ngamuk? Liempu. Bengok-bengok lu. Berarti wi asumsi mu dhewe. Nanti tempat sampah. Hah? Tempat sampah wis deh kono. Tempat sampah Mas. Nang vlog Mas Duk. Ayo, sandalnya apa? Sandalku. Yo dok, berak aku biru lali yang. Itu iya, dia nak corong berani. Lah iku anone dekene ndi, Pak? Pak Mat. Engko diadek kene mari ngono dis. Masukkan ke sini. Oh, masukkane ke mana? Ki, ketok enggak? Iki kan ada lubang kecil kene. Oh, oke. Okay. Besok kalau mau awet iki dibatek, Pak. Pling karo itu, Pak. Pluk. Oh, gitu sistemnya ya. Ya. Oke, oke. Ini iki nggo perdhuwur. Ben kok nek diunggah nek ben gak muncrat-muncrat ya to. Lah iki. So nek wis arek nganu di batek mak pluk. Baru iki mak pluk ngono. Iku enggak kena pesertane to, Pak. Pak Mat. Apa ne? Lah jare ke rayuk pesertane. Terus mlorot. Piye, Pak Mat? Iki tetep iki so nek arek awet iki dibatek iki. Iki ben mili oline. Ben mili ya. Heeh. Lele peserta pertama tiba apa jenenge gak sengaja ketarik ya apa? Iki sengaja ditarik engko. Oh. Patah ranjo patah maksud ranjo. Enggak maksudku kan sengaja iku ditarik, pokoknya di dilepas iki karo iki. Maksudku kan lek apa jenenge enten lho Pak Mat isine lho. Ya Pak Di. Ini isinya habis. Heeh. Isinya habis biar. Oh biar. Oh. Enggak perlu diisi lagi ya. Enggak. Nah, gitu. Harus bisa oline. Iya, ntar enten iki lho. Isi oline iki, Bos. Torong. Eh, sing lanjutne. Lanjut to. Ah, itu lho Mas Dukis ngevlog e. Ngevlog jadi bukan ngevlog. Ngevlog no saling cancong ben rame.
Vlog. 4 hari sudah upload. Wis 4 hari gak upload lho. Bebas. Awake kesel Mas Bro. Opone kok piye bos, piye bos iki piye tetek kok apa to? Kau apa? Ngene tak cancang ae SKC. Wis aja dowo-dowo. Tak tamong sih. Wis 10 menit tak mat. Nah, wis. Oh ya, wis. Guys, bos, ngene vlog kelik mat hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.